Inggih Kang Mas Bro. Penyupit lan pemburu iki wis entuk kewan ta durung? Kula babar pisan mboten mangertos. Menika Mbok menawi menika. Mboten nonton kewan. Kowe iki ya ngono. Takon buru kewan kidang opan. Niki kewan apa kowe niki? Niki kembarane jenengan. Sampun. Lah tenan iki digoleki napa? Teng alas mboten nonton kewan napa-napa. Ontene lutung. Ya wis, ora apa-apa dorose to. Kados pundi? Piwiti. Kados saten wis tak dawuh. Mboten tumomo sinuwun. Gaman ketul ngono kok monggo nyembelah. Dul, kadhe. Kadang ngapane? Piye? Monggo digure terus didigek. Glok, Ya. glok. Ora metu. Biasa ora. Mboten tumomo ngoten kok. Moh mati. Kan disembelih. Sampene wangi nyekeli. Sampai nyekeli. Gulune dicekel. Ngene kok sembeliane angel. Sirahe diasit cekel. Ndase dicekel, gulune digorok. Kok malah aku sing kok gorok. Iki lho. Ya kleru wong ratu karo munyuk kok ganteng munyuke. Masa nggih? Jajal Jajar. Jajar Bu, kula tak takon sampean. Jajar. Kula kalih munyuk niki mbarek pundi Bu? Kowe kok ratu. ratu Mami, kira kayu muncul sogok nene kono lho. Lah niki pripun? Jenengan boten tegas sanjange ndoro. ngene bekakas ngono kok ora tedas. Keling. Mas, Kanjeng guyu. Pusaka apa jenengan menika lho? Sampean ngertos pusakane ndoro-ndoro nika lho, gedhe kabeh. Lah kuwi wong cilik nganggo pusaka gedhe. Lah wong sing gedhe mboten tegas kok. Lho aja kok cilike. Lah pripun? Sawangen. Nggih, pun jajar. Mergo saingan sampean nyanyi kali niki. Dor, Pripun? lutunge galak. Lah nggih, Buake teng pundi? ning alas Cirebon cepu ben mongso Bosari. Ngoten. Ya. Oh, ngeten iki nek diarani tulus kok emoh sampean iki. Wong sak jagat sing tulus sampean dhewe. Lho mesti ya ya. Tulus rupane ala, watake ya ala sisan. Anak-anak wis dibuang sekon mangan lutung. Nek nganti wonten napa-napa ponakan kula Purbasari sing kula tutuh mboten sapa-sapa, sampean tak gantung. Yen tak rasake niki leres adik kula Ngopati. Bener piye mau sing ora? Panjenengan pengayoman ning mboten saged dienggo patulodo. Panjenengan mentolo kaliyan anak. Macan eko galak. Sak galak-galake macan mboten tega lan mentolo mangsa malang gogoripun. Nanging panjenengan menika mentolo kalih anak dhewe. Mboten bae suwan wonten ing penjajahan. Mau sing ora? Ape padha minggat masane wong getun. Padha minggat dhewe-dhewe. Wong aku isih duwe patih Dara Seta. Pripun? Lah kula salaminipun mapan pejajaran yo kakean dosa melu minggat pisan. Dados Dara Seta. Wah. Cilaka. Minggat kabeh ora apa-apa, malah beneran ora mbayari kowe. Duitku akeh, nek turu aku bantalan duit.
Diajeng Purbasari. Ora mati bebas mako. Kok tak ceritani dhewe. Rasa welas sajroning atiku. Kok tak ceritani nabi-nabi. Sakwise aku ngerti kedadian sing dumadi marang kowe Diajeng Purbasari. Mbok kon sae. Mergo saka wengise wong tuamu. Satemah kowe dicaloni ngalas Purbalara. Lan wengise sedulurmu Purbalara. Pasuryanmu nalika semono ayu. Mergo saka kena pukur timbra. Saiki kawujudanmu dadi ala Diajeng Purbasari. Gedhe rasa tresnaku aku lan kowe. Mingkene pun Kang Mas bakal mbudidaya musadani marang kowe Diajeng Purbasari. Aku ora tegelan kowe Diajeng Purbasari. Yo, bos. Pantes kalamun to kowe mapan ning tengahing alas kebon cepu. Dimen kowe bisa melehake wong tuamu lan sedulurmu. Alas bebondotan iki bakal tak cipta dadi kraton kang gedhe sak dhuwuring kraton Pajajaran. Lah kok iso tak goleki nang alas ora ana, malah jebule ana kraton. Ya sing ro ya sapa wong iki mang penging Pak Yoga iku ya ngono. Urung wayahe medhun didono ngono. Lho, maksude piye? Ndara Putri, sirahe malah gak enek endi. Iki apa ning kene? Kula aturi apa nek tangi niku melek. Kula aturi wungu. Aku wis tangi kok. Iki lho Mosok tangi. Ndara Putri, Tangi tenan ta ora? lha ora percaya lho, Dra. Lho, kok kowe lele? Lho trek dagelane ya aku kok kowe. Iku piye lah? Esuk-esuk iki aku kaget karo kowe ngono. Kancane ya munggur iki kok. Iki lha apa to? Linggek. Lho. Nunjuk kono. Sing bodoh kok dadi Ampun kaget. Mboten usah kaget. Trais ngoten niku kelakuane Pak Yoga. Turun wayah medhun didono. Lho, iki lho. Jegrek nusul. Purbasari. Nggih, Pupur timbra wis kirang balik ayu meneh. empun wong digawa wong timbrangan. Lho. Kupul timbrangane empun digawa muleh. Dadi Wis pun waluya temah jati. Nggih, nggih. Lho. Kumun neh. Wong ade do gumunan akeh blas. Lho gumun ngomongne alas dadi kraton. Alah gumun apa wong tre didono. Iya, ya. Kok tak critani dhewe nabi-nabi ya. Gumun kuwi ora perkara alas dadi kraton. Lah pripun? Kraton nganti ngene kok isih dienggo ae. Sing anyar urung dadi. Iki lho wonge. Jane oleh nganyari lho sok kapan. Berbodo apa anyar kabeh. Sing kebangetan iki ketoprake. Kok ketoprak niku. Ketoprak ora gelem leren. Sing bangeten ya ketuane. Ana apa? Kelir panggung anyar kabeh, bojone ya melok anyar.
Wani kira-kira. Non, Wani kira-kira. Mah sita pegel. Wis ngene. sing salah asline bojo apa, Mbak? Takon tuku rijo tukono rondak. Pripun Dara Mbak Pati? Gandeng alas Cirebon cepu saiki dadi kraton. Kraton. Kudune ana ratune. Jenengan nggih. Lho. Lho, Patih tuh dadi ratu dak kondang. Aku iki wis tuwa. Lah tuwa kok ora Lah mengko aku tiwas dadi ratu mengko rakyat do geger aku dikon medun. Lah terus sinten? Mergo sing dibuang ning kene iki ponakanku Purbasari, supaya jumeneng dadi ratu. Wedok ratune. Ora apa-apa. Nggih, nggih. Nduk, dadi ratu, Nduk. Gandeng negara wis ana ratune, kanggo njangkepi kudu ana patihe. Jenengan dados patih. Jeneng Patih wis wegah. Aku dadi ratu wis wegah kok dadi patih. Lajeng sinten patih? Wis ngene wae. Sing ning kene iki wong telu. Telu. Kowe wong telu iki dadi patih kabeh. Ajur. Lho, lah kok ajur? Patih sitok korupsi kok kate telu. Rembuk. Anak telu malah harap korupsi ra sida. Non, Telu ki malah korupsi ora iso. kok saged? Umpama mogel sing arep korupsi, mesti mbok awasi. Ayo, aja korupsi. Ora sida. Upama kowe arep korupsi, diawasi Rokim. Ayo, aja korupsi. Upama Rokim arep korupsi, diawasi bareng-bareng. Sing apik iki korupsi bareng-bareng. Lho, malah marahi. Jare akal. Pikirane wong telu ora padha. Siji kepengin korupsi, sing loro ora pengen korupsi. Loro pengen korupsi, siji ra pengen korupsi. Masuk akal e omongane. Yo alung masuk akal timbang masuk angin. Ngeyel, senenganmu iki ngeyel. Terus patih telu iki pripun? Lho patih telu kok lho malah wis ana sandangane patih. Lho lek jahitno ndek apa niki? Nek tuku ndek apa niki? Niki dinggo. Ya dinggung jenenge. Wah. Sandangane patih kok. Untuk pucukan Masjid Al Mubarak. Iku gak pucukan masjid antena wifi. Oh, macem aku. Aku nganggo pusaka. Wah. Joblas iku ah. Wong mabal sing tuku ora tau nganggo. Ndul. Nganggo ibu kaya Rokim ngono apik. Lah niki Lah nganggo kok klambi kok kualek iki. kok ngarep. Lah iki kok ngarep. Iku ya kualek nek ngono kuwi jane iso nganggo apa ora? Urung bar kok gegere iso ngono. Alah. Lho bener. Ganteng iki aku ora bareng igane gambang ketenge metenteng. Ngaturaken sembah sing lanang transmigrasi. Sahabat redo kresik aku tukang metel kayu. Iku mengko iki ana kanggone kok. Lah iya. Patih telu. Nggih. Upama jenenge kok Patih Mogol, Patih Rokim, Patih Sendor. Ora Gak pantes macem, blas. Apike diganti? Ganti. Agal dadi Patih Honolulu. Oh, jeneng Patih Honolulu. Honolulu. Ya jeneng Patih kok ben ketok wibawa. Tepangaken kula Patih Honolulu. Rokim mergo isih cilik, kowe diganti Patih Honolili. Mergo isih cilik. Haryono. Lah nek kowe sing gedhe dhewe, jenengmu beda mesti luwih wibawa. Prabu. Kowe Patih Hula Hulu.
Ono lili karo ono lolo cek aku lah holo iki. Tugase yo dhewe-dhewe. Naninjih. Patih Honolulu kowe dadi patih jero. Patih jero. Iya ning jero kantor jero. Tugase kula napa? Isah-isah piring. Nyapu, ngepel lan liya-liyane. Iki pembantu rumah tangga ta, Nek ora kena srengenge. Oh ngaten. Ora dadi boyo pangopo. Sing penting Patih. wis rakyat ora oleh mulih duwi. Patih kok isah-isah. Ono Lili. Jih, Tugasmu dadi patih njaba. patih jaba. Nah, iki nek ana suket jembrung diresiki, pampang sing manglung dalan, sing ganggu ditebang. Nggih, teparaken kula patih tukang kebon. Hulu. Siap. Tugasmu enteng dhewe. Nggih, ngertos. Kowe patih dadah. Dadah. Ngerti gaweanmu? Sampun. Apa? Kinceng wong adus. Lah dadah ini tidak kata apa? Ada iki ono silat iki ta. Dadahe tegese Nggih. umpama ana WC mampet ya kowe sing nyedhok. Ana kalenan buntu kowe sing ngresiki. Ya kowe kuwi patih sedot WC. Dados kula patih sedot wis e. Iya. Makasih. Gandeng Cirebon sepu saiki dadi negara kang gedhe. Nggih. Malah kapara ngungkuli negara pejajaran. Pejajaran. Kudune dipamerke ana ing ngersane Prabu Manjusri. Digenjong gawa mriku. Ora. Lah pripun? Tegese dipamerke. Oh, dipamerke. Ratu Purbasari supaya nulis nawala sing isine nawala arep ngaras padha utawa sowan ana ing pejajaran. Ngaras padha. Ger, ngripta nawala mengko supaya diaturke ana pejajaran. Es terus. Iya. Menika paman awalane. Nah, gandeng nawala wis ditulis, aturke nyang pejajaran, layang tampani, blek. Layang tampani. Blek, layang tampani. Lah, layang tampani. Blek. Gandeng layang wis mbok tampa, Nggih. saiki wong telu budal. Lah napa? Teng pundi? Ngaturke nawala. Lah nawala di pundi? Loh, aku iso tak gawe neh iki, Mang. Berarti jenengan sing Buddha. Kowe patiye kok Lah sing gawa jenengan. layang tampani. Blek. Layang tampani. Blek, layang tampani. Blek, layang. Lah iki apa? Lah sido konangan kok. Budal ning pejajaran Manjusri ben gumun. Ngoten? Sinuwun. Patih Honolulu. Wonten dawuh pangandika. Enggal latur kawula pucuk sirna jero. Sendika dawuh mangestokaken dawuh. Budal wonten pejajaran. Pangestu badhe. Naninjih. Budal kok malah Buddha jegrang. ora jegrang. Mangkat kok malah ngenteni kopi. Lali.
pangeran sawetara tak derek. Nak Mas Pikulun Indrajaya ditahulun Panjus. sak sampunipun kula menika gadah putra mantu panjenengan. Pikantuk sahbabipun Pikulun Indrajaya. Kahanan pejajaran kados Sentana sami minggat. Ning nggih boten napa-napa. Malah kebeneran kelarsanipun ben sasi ora mbayari. Duitku malah tumpuk unduk. Nek turu bantalan duit. Ngaten, Cik. Sinten menika Rama? Lah mengko ra yo akeh wong sing padha nglamar ya. nggih mekaten Gusti. Ratune sapa? Ratune ya ingsun. Ingsun kuwi sapa? Aku Oh, asaku. Prabu Majusri. Sampean iki ya iki makane juari ya iki. Mane juari siramu. Jusri kok maneh Majusri juari. mane juari. Sri, ngene lho, Sri. Lho, aku iki ratu. Lah nggih. Majusri ya. Ngene lho Sri tak omong. Aku rene iki Ratu kok ora kajen. Dan ratu jenggot malah alah. Kiai. Jenggot malah Semenjak kula sowan menika badhe lan napa? Lho. Lah kok malah takok aku. goblok berarti. Kula sinten? Aku kepethuk Prabowo ora bingung. Bareng kepethuk wong ngene-ngene iki malah jutek pikir. Ampun judet, ampun bingung. Merga niki kula nggih warangka dalem. Patih jero ana lolo. Ono patih ono. Lah sing kuwi jenengem sapa? Ora tak kandhani mundak nek ndek gawe mbok ulem. Wah, semane. Iki wong kok ora duwe subasita babar Jenengmu ya pisan. sapa? Meneng wae sing siji. Kula Kela Lili. Sri, tak omongi ya Sri. malah ra anu belas kaya baji. Aduh, soko. Sik. Kowe arep rene iki do arep apa? Karepmu marak ora ngono to. Lungguh, Ndara, sunuwun. Heeh. Aku lungguh ngadeg nang kono. Kowe ana kene. Karepmu rak ngene to. Aduh. Raton. Kurang ajar.
ngene ya ora pantes. Nyuwun pangapunten nggih, Mas. Iki ya padha ae. Ratu kok apik Mbah Kardi Galgowo. Wah semane. Mbah Kardi, kok Mbah Kardi. Dara Manjun Sri. Ngertos kula mriki? Ya ora ngerti. Tak wenehi ngerti. Sapa kula? Mbah, Tak kandhani. Mpun dungu urung. mergo aku urung ngomong. Iki sajake bocah iki edan. Sinten sing Kowe sing edan. Kula boten nek kula edan malah ana sing luwih nemen. Sop. Ketuane wong edan. Aku mang ora melu-melu. Angsal kula mriki mundi dawuh saking ngersa dalem Gusti Putri Ratu Pepunden kula Karton Cirebon Cepu. Cirebon Cepu kuwi alas bebundotan. No. Cirebon Cepu saiki wis lho iki apa? Lho, ratone. Ora ya, iso iki. Lho, iki kraton Pejajaran. Ngilah kowe. Iki kratone Cirebon Cepu mau. Iki aja ngambil ora. Loh, Kak. Iki ngono Pajajaran darbeke Kanjeng Mama Preso. Distri. Mang kraton iki ya, Mbak. Balak wae. Lho iki kratonku. Ora isa. Kraton endi saiki kowe kok nyewone kene? Heh? Lho iki omahku ya kratonku negara. Iki kraton Cirebon Cepu. Kowe protes karo bos. Ngoten Rama. Ning jenengan mundhut pirsa kalian mogo. Heh. Lelen. Acan pate holo-holo matane kok. Wonten dawuh. Iki jane piye? Maksude kraton Kraton. alas Cirebon Cepu menika sampun dados kraton. Lah, pancen Ndara putri kula menika kepengin kraton ingkang kembar. Cirebon Cepu nggih sami kalian Pejajaran dikembarke. Ora iso. Kepengin kembar apa trae ora mau gawekno nek. Trae mak sitak ya. Trae mak iki tok, Dik. Pun. Sumpah palapa. Wong kok Ingkang putri. Benyalan kalah. Doro, lho si Ramdi. Oh, coba. Doro Manjun Sri. Mpun diwaca surate. Lho, surat apa? Wong aku ora nampa apa-apa. Iki napa cetak cekeli? Iki cetak cekeli iku goblok. Layange urung duwenen kok sampun sampean waca. Kula sowan mriki menika pikantuk dawuh saking Sinuwun Prabu Purbasari wonten Kraton Cirebon Cepu pamrih ngaturke nawara. Mbok waca apa ora kakekane iki. Wah, semane. Ratu mau kakek-kakekno. Njaluk mecat to piye? Kowe ku yo ngono. Ana Dik, ratu pecat ketua. Iya bener. Ini ratu kayak ketua ketoprak, ini ratu Pejajaran. Ratu Pejajaran nek pisoi. Kowe nek ngantet pecat ngono terus piye? Plete yo. Rupamu saya kaya ciptaan kloset. Ape mecat ketua. Ape melu ketoprak ndi kowe? Ketoprak sing payu mok iki tok. Ya, Ape ketop melu mustika budaya. bluro. Nek batin kok melok trimo. Gilar. Wong kene do alok kok mau. Gilar. Gilar alok nanggap mogol ae ngono mau. Ngono ya. Tapi mangan sing ngomong. Ngomong piye? Timbang nanggap mogol lalu nanggap emprak wangsan. Apa barongan bluro ae, iki lho pentule ketok wis. Nek ratu mau dadekno pentol. Iso maca ta ora? Alah kwalik. Jajal. Biasa ning dhuwur. Surat kepada layang
Di ana tulisane surat kepada layang. Jadwal Wahyu Manggala ngene kok. Iso surat kepada layang. Iki lho walike. Bocah iso ketok nek ngapusi kowe. Lah iya, ratu ula-ula. Bodoni dosa. Bodoni dosa. Wis barbon kok ape bodho. Bayaran kuwi sak utuh. Sumpah nek wis ijo utuh. Iset utuh. Ya kalau patang dino iki wis bayaran. Ada ingin aneh sing iki. Kowe ndek utang aku 3 dino. Lho, modal niku gadhe utang pejenengan aku. Alah. Rasane. Wong iki kaya aku, bayaran sesasi pisan. Langsung tak jaluk uang di muka. Lah wong aku dhuwit ki ra pati kanggo. Ya ora kanggo wong kowe dhuwit ora mudeng. Wong tuku es dikedik 100 disusuki 5.000 kok jerantal lunga. Pun mboten saged digagas wong edan-edan niku Rama. Heh, sendika dawuh. Nek linggih iku inget-inget ta. Ora kok iki mbok linggih masa ape linggih. Oh, Nek api-api sesuk ditanggep kok ngene neh. nek ora 2 taun ndak uman jadwale. Engko nek kau pojokan mriku Pak, sapa mang wis tekok. Diwaca niki. Tekok jadwal. Menika serat kagem Kanjeng Rama. Iya, mau tekok jadwal. Saking diajeng Purbasari Rama. Matur bilih sakmenika. Alas Cirebon Cepu sampun dados kraton. Dungu kowe dungu. Cirebon Cepu dadi kraton. Nggih. Tur karepe terus kepiye? Kersanipun badhe nglaras padha wonten ngarsa panjenengan. Mudeng karepe nglaras padha. Apa? Nglaras iku godhong gerang garing. Padha iku rayem. Dadi godhong gerang garing ku dienggo ngaras rayem ngono lho. Sri Manjung Sri. Sampun kersane kula ingkang puri langsung nggih, Mo. Rama panjenengan ngertos mboten? Yo ngerti. Mbok nglaras padha niku napa? Lah godhong garing. Godhong garing to, Mo. Lho, karas. Badhe sowan wonten Nglaras padha niku bendara kula Prabu Ayu Majusri badhe sowan. Hah? Ayu. Rupune. Purbasari. Lho, lah aku mau ngomong apa? Majusri. Kleru iku. Sing bener iku Purbasari. Ngono. Sowan mudeng ora sowan. Sowan iku iku bakso, wan iku kowe. Dadi kowe iki kok bakso. Ratu ula-ula ngene kok. Oh alah. Wis ngene. Ndara putri kula badhe sowan wonten ngarsa panjenengan. Nggih. Dipun Ditampa mboten, ora mbok tampa tak bacok kowe. Aku tak wis kalau siji aku baca. Aja bacok. Kon kae. Sing siji loro ana tukulan anyar mangkat. Iki lho ape mangkate kok transfer riyen ah boten gadah bensin. Nek aku mau baca kowe kelangan Majusri muda. Majusri sing tuwa opname rumah sakit. Ketoke sing dadi Majusri diancam mogok. Tak iya. Ketoke kok Ora. iya ora sing tuwa ora sing enom. Aku rondenganane terakhir iku jagong karo iki lho. Aku kuwatir dikei obat tikus terus dadi lara. Mameh digenteni dapukane iki. Kowe iki sedolo kuwi ora watakku. Oh iya, watak. Terus jawabanipun menapa Yusumina? Suminah sapa? Piye? Purba Sarang. Purba Larang kok kliru Suminah. Purba Larang karo Purba Larang. Suminahe ledek pelem gedhe ya. Gek mantan mbiyen. Diwangsuli, Nduk. Pate Hono Lolo, Hono Lili lan kowe hula-hulu. Lho kok ora maca teks iki berarti. Lah mau kowe. Oh iya lali aku. Aku ngeparengake lamun diajeng Purbasari laras padha nang ngarsane Kanjeng Rama. Ning ana syarate
Syaratipun menapa? Napa hula-hula ngertos? Roh, Syarate apa? fotokopi KTP, fotokopi KK, nek gak duwe BPKB motor ya sertifikat tanah. Kanggo apa? Jupuk utangan bank Mekar. Iki pleng-pleng meneh dak iso no. Kulino ngetokno nek utang mek Bang Mekar. Paron karo kowe ngono. Mateni. Paron karo dekne kon golek anggota Wis sekolah. syaratnya siji. Pripun? Waton bisa ngesat kali Cilutung, suwene suwengi kudu bisa. Dados syaratipun mung ngesat kali Cilutung. Kula purun. Lutung kok ndudek rama? Aja ning kene, aja ning kene. Nek ngomongan iku. Syaratnya napa? Ngesat kali Cilutung. Oke. Hehehe. Kowe kok ning kene. Aku mau nek kono mau didek. Lah aku kan ngene dadi kena kowe. Ngono lho Pawon. Encen rupaku kaya lutang tenan. Aku ibu. Bu, rupa kula kados lutong pripun? Mateni wong. Aja nyebu kok mbok pasno nek iya lho. Suwengi kok mau nyek terus. Nggih, ayo. Tiga dawa. Udah. Udah. Apa rama? Mas pikulune derajat. Jebul kowe Dimas Sang Yang Agung. Tuhunipun kawujudan lutung kula wau. Sliramu tenanipun kula ugi nampi bebendu saking ngersane Rama Pikulun Guru. Yen ngono kowe kan ngerti lelakonku kelawan si Purbara. Kula ngertos sedaya lelampan-lelambar sampet kalian panjenengan wonten ing kraton Pajajaran. Ya, bilih saking menika, Kakang. Podal menika jumbuh dawuh dalem Rama Pikulun Guru Dewa. Kejawi panjenengan kaseblataken saking kayangan Salendra Bawana. Panjenengan ugi nampi bebendu. Panjenengan badhe dipun selong wonten ing Gunung Himalaya. Yen ngono sing gedhe pangapuramu ya, Di. Aku nyuwun pamit sewang-sewangan kawon. Atus-atus. Siripe Kraton Pajajaran. Tuh negara anyar kang aran Kraton Cerbon-Tebu. Ora ana sing tak piji pinangka dadi garwa prameswari mung kejaba sliramu. Lan sliramu uga bakal nyekseni. Sakwise aku jumeneng nata ana ing Kraton Cerbon-Tebu. Aku bakal jejuluk Prabu Walangsungsang. Pawiatan sampun.